Udane ya. Mana udan to, Mak? Ayone ya, ayone. Aku bar ngerasung jare. Grimis ya? Paning racune wis, tapi kayak mau wong wis ya. Pukul 8 mau ya wis serap ya. Pukul 8 mau ngeracune. Nah. 11 ya. Heeh. Racun anu ya, racun kopi oh. Ambuh. Ben, wong tuane sampean wong Jawa. Anu makku. Heeh. Oh. Dia tre Jawa kabeh. Ayo Jawa no. Heeh. Wong ndi? Iya Bu, wong ndi wong Jawa Timur ya. Kaya Pak Kailan kan ben wong tuane wong Jawa. Heeh. Ya wis tau maring Jawa. Pak Kailan. Nah, Jawa ki tambange 300 ya ya. Kadang nek pas teme nek promo 200. Iyalah. Mau sarapan apa deh? Ora sarapan. Pati ya ini semadang. Ngelih. Kadang mau mampir tuku kue ngono, tapi mau tutup wae ini. Iki nopo? Ngono ya. Dino Ahad ya. Memang setu. Setu ya. Kayak tutupnya setu memang. Kue setu. Nah, ya mampir kono. Yo kue nasi lemak ngono ya ini urung ngelih lah. Iya lah. Iki ora sarapan ya ini wis. Ngelih mrecet. Iya. Wis pukul 11 lebih. Anu dhewe mangan koyo anu koyo ne mlaku anu ngene ya. Heeh. Iya ngono padha ae. Aku baru madang iki. Sampean? Heeh, baru iki mau ning kono kene ngeteh iki ning ngeteh acak-acak si kuwi. Baru madang aku lho ayam iki jangan kuwi. Iki dina koyo masake Siti. Hah? Iki dina. Aku saiki mangsak sithik karo mbiyen. Saiki warung karo mbiyen to. Mbiyen ana kae. Heeh, mbiyen ana kae. Wis piye kon ngapakno? Saiki wis cecek kopi ya to, Le. Heeh. Ah, iya lah. Dibang ora entek kan anggur entek ya. Si sithik dak opo engko masak neh, kok paham? Heeh. Ngono. Kon ora ya mangan lain, mangan mie honso, mangan soto. Kaya ngono. Goreng-goreng. Heeh. Aku yo lek kadang ngene lek areng goreng yo ndelokne ora ana wong tuku. Iki sayang, paham ndak? Heeh. Aku tantekne koyo ne mbola serbet. Apa yang ada lah siti-siti, aku mbatin betul ndak? Kuwi ki wong Indo niku tuku sego engko tuku 4 5 ngono. Bungkus. Heeh. Ayam sayur, digawe kopi es. Teh es, iyalah. Wong anu kono ki mburi bakar iki. Nika iki calonane sampean iki umure pira? 50 apa jenenge? 56. 56. Heeh. Itu wek merdeka lah. Oh, merdeka kan 56. Heeh. Pas merdeka pas. Tapi nek mbae mbian nasi kon Jawa ngono ya. Heeh. Ya ya. Anake? Apa enak? Simpen loro. Sik papat. Lanang loro, wedok loro. Putune? Putune 5. Putune 5. Are jiko ra? Are nongko? Nongko mateng. Nah, are karo jiko. Piye? Dadine. Iki iki de. Rong tau maring dolan nang Indon. Benar. Wedangnya kayak yang ini sirap cawan gede sih kok terus entek entek berang cawan siji aja terus macam urung wes aku nak wis madang sekali wes selama aneh sore? Tidak nah warak perang leh gue mangan apa enggak? Orang mangan pokok lah belas? Tidak nanti bunyi?
mangkat. Iya mangkat sekali. Ngombe, neng gua carane ngombe lah. Iyalah. Lepas kuwi. Tapi ora mangan nasi neh ngono. Enggak ada, ada. Teh. Pa enak men. Wis ngono aja selalu. Wan bengi mangan goreng-goreng apa. Anakku mah bengi tukang jodor ya. Saya bengi tukang mie goreng. Goreng aku sih aku terus kalau piye tuh ya, kalau tak pangan nyepi, tak pangan orang teh. Dah nanti jangan beli soto, buah merah, buah macam-macam lah. Tong tak matang ampas, jadi senang aneh soto. Dimasak apa? Tumis, tumis, kombucu. Ah, yang mana enak? Siapa yang nggak tahu lain? Pui soto tak? Wah, kombucu ini yang harus dicap. Tok lah. Memang cocok lah ya. Alhamdulillah. Warak ya. Ini balik adus buru. Iku yang kebene. Nek tangi ya opo iki? Tangi ya, pukul loro kalau. Iya lah. Yang kebene nyawe. Nanas. Iya. Rumput ya? Heeh. Nanas iki nanas mateng. Kurang enak buahi. Kurang buahi. Nyalain sama tengah penjara sitok aja kok. Kayak lain kali kayak iya. Kurang enak. Ono-ono balik lampir kayak. Sitok aja cukup. Cuci cukup di pangan. Kalau kicap ya kan. Ya ikut belos nih. Aku ngono. Aku kira bojo ya randu gue bisa meninggal. Meninggal. Terus suwi? Tahun lebih. Nah. Tentean dia mangan pun gini. Mangan mie untuk kalau bedanya nesku setengah aku rantai. Udah balik aku pun aku udah iyo balik dah klinik. Anak pulau anak kan nenek. Yuk klinik balik aja tuh bubur eksenis. Itu lagi bangan. Sakitnya apa? Sakitnya kencing manis, darah tinggi, hati ini gosong separuh. Padahal dan rokok. Kepaham. Ini enggak ngerokok ya? Kecuali tukang ngerokok ini ya? Iya, bisa ngomong piene ya. Wana rupanya, Mas Pintar kan dino? Mas Pintar kan dino? Telung dino. Turoknya terus. Nah diturok, Mas Pintar kan dituroknya juga lem. Kayak mana gue lah. Turoknya piye? Dituroknya. Uangnya terus sakur hadar. Oh, nah Mas Pintar. Dari uangnya ini, dari yang bukan. Mau ini sadar? Omong ya sadar ngene iki. Sing ngatur ke biuran ambune mampir rene. Mangan tak kei mangan wis par wis bayar. Mangan kei bojoku ya ra. Wis pi. Tak aku begini rono. Begini rono nggo baju nggo kok ora bali aku. Bojone bapak. Paham? Iya.